ayo. Pak Warno monggo tidak mriki. Tembangnya, Mbak. Sugeng rawuh. Yen liwat aku kelingan kupo kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih aprawan jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andung tresno tanpa bantal tanpa kloso abot-abote ke taman asmara DP iyo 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 botolnya jangan dibuang. Ojo Mas, nek wong liya ayo entuk dibuak lho Mas. Kok sampean kuwi lho. Lagi kan jek padha krune dhewe. Sampean kira ngerti to? Sing ning kuwi lho, sing ning keranjang kuwi kerep tak piliki. Ayo, bot-bote dadi direktur bank sampah. Alhamdulillah Mas. Aku direktur ya Mas. Ning kene. Iya, ning direktur ning kene. Ayo. DP Dewi Posmo aja salah lho Mas. Ayo ayo Dek yen liwat aku kelingan ku bekae yen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih aprawan nyimpan wagi wiwit biyen tumakan saiki aku pokae kebak crita wayah bengi nganti gagat rina ketoknya akan berkurang iki Mas. Pak D arep anu wis pamitan iki. Badhe kondur niki. Ya nggih berkahe. Liyane sih akeh. Ya kok liwate kene to Mas. Heeh, ya jak salaman sik. Cegat sik no. Cedetan sajroning ati. Heeh.
sing sijine